Nuwun para pamirsa pandemen waosan cariyos basa Jawi ingkang wonten papan pundi kemawon. Sugeng pepanggihan malih kalian kula Hadi Pamungkas ing waosan cariyos basa Jawi. Purwakane ngatur pambuka kula, mugi panjenengan tansah pinayungan karahayon saking Gusti kang murbeng dumadi. Ing wekdal menika kula badhe ngaturaken salah setunggaling waosan cariyos cekak anggitanipun Ki Sudadi kanthi irah-irahan Klambi Jimat. Kados pundi lampahipun cariyos, sumangga dipun pidhangetaken. Wis watara suwe Ki Guna madeg dadi guru kasepuhan senadyan umure durung tuwa banget. Murite pirang-pirang, ing antarane murite Ki Guna iku ana sing wis dadi wong, tegese dadi pejabat lan tokoh pinunjul ing madyaning bebrayan. Akeh-akehe siswane Ki Guna kepanggonan daya linuwih kang edap-edapi. Ing antarane siswa kinasih iku ana kang jenenge Jemiran. Wis mataun-taun Jemiran meguru ing Padepokan Cahya Tunggal ewa semono durung buntas anggone ngudi kesampurnaan. Jejere murid paguruan Cahya Tunggal, Jemiran tansah mituhu dawuh guru. Jemiran wis kaparingan sawernaning aji jaya kawijayan, guna kasantikan, jimat kemat lan pusaka wujud keris, cundrik, semar mesem lan sapiturute. Kanthi linambaran jimat-jimat kuwi Jemiran dadi wong sekti mandraguna, bebasan ora tedas tapak palune pandhe sisane grenda. Nanging kaya dene ngombe banyu segara, nadyan wis nggaduh ngilmu-ngilmu kang mitayani, Jemiran meksa kurang marem. Dheweke isih kepingin kapanggonan Klambi Jimat kang mahanani kasektene sangsaya anja, jroning sedya bisa pinunjul ing apa-apa sarta dadi ututane jalma. Ki, kula taksih gadah pepinginan setunggal malih, ujare Jemiran sawijining wektu nalika sowan ing Patrabakan. Kurang apa maneh to, Ngger? Sakabehing pusaka, wesi aji lan jimat kemat wis mbok gegem ing tanganmu kabeh, ucape Ki Guna. Kula betah rasukan sekti, Ki Guna, ampre saged mrojol silaning garu Klambi sekti. Inggih Ki, maneka daya linuwih sing diparingake Gusti kang murbeng jagat marang wong-wong kang klebu kekasih Gusti. Yen kagem para nabi, daya linuwih iku diarani mukjizat. Dene yen kagem wong-wong pinilih daya linuwih mau sinebut karomah. Wis akeh contone paraga-paraga kang kapanggonan karomah kuwi kaya sinebut ing crita Babat. Sinten kemawon contonipun Ki? Para wali kang nyebarake piwulang suci agama Islam tanah Jawa uga nate kaparingan klambi sekti kang sinebut Kotang Gandil Antakusuma. Wujude rompi, sok sapa pawungan kang nganggo kotang gondil Antakusuma ora tedas kapagas pedang tumbak keris sabangsane. Nalika pecah perang antarane Laskar Demak Bintara lumawan prajurit Majapahit, Kotang Gondil Antakusuma iku diagem Sunan Kudus awit panjenengane
kang mandegani Wadyabala prajurit Demak unggul yudane. Menawi mekaten yektos wonten rasukan ingkang sekti nggih Bapa? Iya, aku yakin pancen ana. Ki Guna menapa nate mireng bab lulang kebolan do? Kuwi mono tinggalane Saridin saka tlatah Pati Pesantenan. Lulang kebo bule kang wis digaringake lan dienggo minangka sabuk kuwi bisa dadi piandel kang edap-edapi, ora bakal tedas ketaman salwiring gegaman landhep. Menawi mekaten yektos wonten rasukan sekti nggih Bapa? Iya, aku yakin pancen ana ageman-ageman sekti kuwi. Menawi kire waja menika menapa Ki Guna? Kuwi mono sesandangan kang uga duwe katiasan ngedap-edapi, nanging kire waja iku gaweyane manungsa. Ing cerita Baron Sekeber paraga iki disebut-sebut menganggo kire waja. Serdadu VOC uga nganggo kire waja ambrih kalis ing pati awit ora tedas ketaman gegaman landhep. Wah, nyoto gumunaken sanget menawi mekaten yektos wonten rasukan sekti menika nggih Bapa? Iya, mesti wae ana. Lajeng kados pundi marginipun amrih kula saged nggadahi rasukan-rasukan jimat ingkang gadah kasekten kados ingkang paduka cariosaken kala wau Bapa? Mengko dhisik sejatine aku kepengin nyumurupi apa sebabe sliramu kepengin duwe klambi-klambi kuwi. Kersanipun slamet menawi wonten bebaya ingkang ngancam jiwa raga kula Bapa. Apa kowe kira-kira kuat kapanggonan klambi sekti kuwi? Nggih, mugi-mugi kemawon kiat Bapa. Amargi kula tansah nderek pitedah paduka, kula yakin boten badhe tumindak neka-neka menawi sampun kapanggenan rasukan sekti kala wau. Ning apa kowe kuat nindakake laku? Menawi namung poso putih, ngebleng, bisu lan sawarnanipun kula sagah nglampahi Bapa? Dudu kuwi. Lajeng lampahipun kados menapa? Kowe kudu semedi ana pinggire alas waringin sungsang. Ing kono ana sungapan kali. Sungapan iki biyen dadi papan kumpule banteng. Dudu sembarang banteng, nanging banteng tumpakane para dewa. Pinten dinten saha pinten dalu anggen kula semedi Bapa? Anggonmu semedi ing papan kono butuh wektu 40 dina. Sajroning semedi kowe kudu manengku puja mring Gusti Kang Maha Kuwasa. Sediamu muga kinabulna kapanggonan kelambi jimat satemah bisa nggadhu kasekten kang ngedap-edapi. Lajeng lampah kula mula enggal golek ana watu gilang ing pinggire sungapan kali kuwi. Yen wis ketemu enggal witana anggonmu laku semedi maladi ning nutupi babahan hawa sanga. Lamun wis kawiwitan aja nganti kena godha lan rencana, aja keguh ing pakewuh. Ana rupa tan tinulu, ana ganda tan ingambu, ana swara tan rinungu, ana kenya ayu aja mbok pangku. Nggih Ki, sedaya dawuh panjenengan badhe kula estukaken, nanging kula tasih gadah pitakenan setunggal malih. Apa maneh kuwi? Menapa salebeting kawan dasa dinten menika kula angsal nedha lan ngunjuk. Yen ana tumibaning bun ing tutukmu utawa wowoan kang digawa kalong utawa codot tiba ana pangkonmu, iku tegese Gusti Kang Maha Welas lan Maha Asih peparing pangan marang kowe. Wondene yen ora, kowe aja kongsi mangan lan ngombe. Lampah kula kados pundi? Tegese kowe kudu ngampet ngelih lan uga ngelak.
Sampun terang terwaca dawuhipun Bapa, kepareng kula nyuwun pamit. Mboten kesupen kula tansah nyuwun tambahing pangestu. Pangestuku banyu mili ngger ndang budal. Jemiran budal tumuju alas waringin sungsang. Karena wis apal papan dununge, Jemiran bisa nemokake sungapan kali kaya kang disebutake dening Ki Guna. Emane ora ana banteng sing teka ing papan kono. Klitah-klitih dheweke marani watu gilang kang bakal dienggo semedi. Jemiran sing kulino tarak brata banjur miwiti anggone laku prihatin. 40 dina 40 bengi tansah nindakake kabeh pituduhe Ki Guna. Nadyan mangan ngombe mung nunggu peparinge Gusti kang murbengrat. Jemiran nyoto kuat nglakoni kabeh laku prihatin kuwi. Nalika wis 40 dina nindakake semedi maladi hening, sawijining wengi ana cahya mencorong kang tiba ana pangarepane Jemiran. Jemiran melek katon ana kendhaga cilik ukir-ukiran gambar kala makara. Bakal dak gawa kendhaga iki lan bakal diaturake ana ngarsane Ki Guna, grenenge Jemiran. Jemiran enggal nyaut kendhaga diindit ing bangkean tengen. Dheweke gelak laku daya-daya ngadhep Ki Guna. Ngger Jemiran, apa kang mbok gawa ana pangarepanku? Pitakone Ki Guna. Menika kendhaga alit mawi ukir-ukiran kanthi pepetan mustaka kala makara. Selak ora slontong ngger, coba enggal bukaan apa isine kendhaga iki. Jemiran agi-agi buka kendhaga. Apa isine kendhaga iku ngger? Isinipun rasukan corak kotak-kotak Bapa. Jagat wasisaning Bathara, ketrimo anggonmu laku prihatin ngger. Sliramu bakal dadi wong sekti mandraguna lamun manganggo klambi kotak-kotak iki. Sebab dinane iki aparat ora ana sing wani matrapi pidana marang pawungan sing nganggo klambi kotak-kotak. Yen ngono kowe bakal dadi wong sekti ger, awit saking tumindakmu kalis saka urusan hukum. Kula namung saged ngaturaken agenging panuwun awit saking pitedhahipun Bapak Guru.